Ya benar. Ngalih aja ning kono garenge, mungkin lawang selamat tangkap bakal dibuka ning para dewa. Wadah, gremeng-gremenge wis parah iki. Layung sore padange esuk kaya katon pisan sakebate. Pak Nuang, bos buah godong murah singa pange gaweng gagas nawasi. Pak Nuang banggar mangga sekarut kira gambar watu ilang pisang kaya kaca. Ning batin masih ngaku ini ngelirang kiri Pak Nuang sampun ali bos buah selawasi. Pak Anan Mas Rudi Pak Kadus Ditai ireng-ireng-ireng kian melu nyawang sing kadoan enak sing kari nyawang mamaku bandi abah casma bos coe mama uli satai kedik sang bapak beaguna Bapak LPND, Bapak Samade. Sekarang Bapak Ura Muhammad kami lakukan mamaku bandi kini. Sing hormati, mamaku bandi, mamaku bandi, mamaku sinarancang, mimiku Sukyati, sampun alis lawasi, masih lawasi. Godokan apa? Ya mangga doyan. Eling dening oli paing dek. Wong awas paningale panceleng bandeleng. Omong is kecap nyata. Sujare dawe adi guru yening sejabaning pintu anak tamu kang durung bisa keperiksa. Nyatane bareng pintu terbuka, heh iya nyata. Iki sing jadi tamu dudu wong liyane. Sedulur dhewe. Jumbring gareng sing mau sida meneng ning jaba di pintu. Yang wis ni telung bengi kian je pegel jental jentul lagi wis tok-tokan yu lagi wis kandas kedelenge dinas kedelenge penting mungkin kedewatan sudah layak yen anak perlu-perlu apa yen anak maksud apa apa sengaja niat dolan anggur-angguran sudah cumbring laksa sejuta sewu bebentu akeh temen sing ya kudu si jari kembang lambene wong ngomong nyarah bukune wong ngomong ya tapi bakal masalah duit aja barak kok kon sejuta apa sih pengen tuku jabur pangsit deka bayare nganggo duit mainan ya toli langkap warme wandan kaya ngene isu di duit iya dengan ya duit-duit seroten ke pokok bahkan wong mati lah nembe sugi duit apa sih gak saling medung gani luat sih selawat selawat
Mulane ya saben dina kuya bakal rombongan kene ngarep-ngarep ku ana wong mati wae. Bocah iki kok bakal mati. Ngaturaken matur kesuwun panuang bos buang Pak Nuang ngaturaken matur kesuwun bos buah dek Bapak Nuang dinari-nari diwisalani mamaku bandi istaniku Supyati Gending mamaku Sopyan mamaku Asep Dwi Eman Luisa Dudu wong degawe jalakan dodola kapoci mapak seri perlu apa cumi ini sanya rupen tapai beriogi kang sangat wanter man kula mriki senunggal etang-etang silaturahmi mumpung masih dina becik ya. Lan kapinggali kula woten priyogi penting kelawan mamang bendara guru ya, wonten boten mamang guru ya anak beli ya anak limbet daleman tapi ini sudah perlu cukup raut kelawan isin bay kanggu apa dinggene anak bawahan kanggu apa dinggene anak perwakilan anak sekretaris yang cungkring perlu suruh ngomong matur kelawan kubaya dinggene pak perlu apa perlu ngomong orang sekretaris amin matur man sederenge gulangan tiga pilih wonten ucapan gula sing landung gawe tersinggung sing cendek gawe sesep yang jaluk jembareng pangapunten ya. Maklum gulagi SDN masih rendah bisa semennya gak gulagi masih barang untung ya orang mantak dati alak malah dati ini becik cumring perlu apa cumring setitik ana sing perlu gulatan legakan jumringnya takon apa? Takon masalah kadewatan Suralaya sing didodoki ning mamang bendara guru ndelengaken mamang guru selawas-selawas dadi raja ning dewa apa sih? Uribe serba enak uribe serba kecukupan uribe bahagia selawas-selawas jadi pemimpin ing kedewatan apakah mamang guru ki ndondoki kedewatan ki asil keringet gedhi dewek ya. Apakah pripun ya dalam penjelasan nyuwun penjelasan saking mamang nan mamaku bandi sarung panuang gede minang kene bos buah dewek kejano sampun alis selawase seumur mama kubu bandi masih ngeling kone mono-mono cungri ya apa salahnya wong takon baka sirat takon mengkonon rongokaken cungri hari sebenere adik guru mimpining kedewatan ndodoki Suralaya iki ndodoki tinggalan saking Sudarma wong tuane yaki Ramasan yang ngene oh, sang yang tunggal iya
jari sampeyan adi sang yang tunggal iku duwe anak pira ya ning anak-anake pira anak kaya telu siapa siapa siji sang yang Ismaya roro loro sang yang Tejamaya telu sang yang Manikmaya bakas sang yang Ismaya Kakang Semar bakas sang yang Tejamaya Kakang Togo lah sang yang Manikmaya ya hadiku diantarane wong telu iku sing dadi anak pembarep sapa dari sampeyan ya pembarep Kakang Semar wong tuane ya kenang apa Bapak Semar anak pembarep kekuasaan kedewatan Mamang Guru sing nguasai bener beli dari sampeyan Toko cendek pembuangan tegesakan janjini dingin mamaku bandi mamaku bandengan kamir ngakin mamaku pamengkang Bapak Camat mundur serang pakai polsek mundur panuan bos buah alus indah pradesa wong pamengkang Serok dipikir ini sampe ya pikir sih sampe arep mambah jalur ini Serok bakal istu Bapak Semar anak pembarep kudune kedewatan sing mimpin di Bapak Semar kenang apa Mamang Guru selama-selama sing kuasai ayo kering ajak lemah kering ajak kalah urusannya awas diajak lalin mandor pasar iya kelingan bokat lalin brocok pasalnya bakal digelingin buk lalin bakal kadang-kadang kayak konon plus sampai kakening Mamang Bathara Guru aja enak ndodok ikhlas sakang lagi gumelar selawas-selawas mimpin ing kedewatan langkah berhenti-berhenti langkah mari-mari beli kena kanggo gentenan Bapak Mamang Guru laporakan los Mamang Guru gising bakal nuntut kekuasaan yang Bapak Semar sungkring sing bakal gugat ada saya mancin saya nyengkerep ya durung suwe njaluk pangapura lembaran le ya benar iki wis mimiti gawe dosa maning ngancil maning karo wong tuwa wis kepalang kula duwe tujuan ya wis terlanjur kula mungganing kedewatan abaca sma sampun ali selawasi sareng Mama RT Junen sareng bos pasir Pak RT Kaya Mama Lurah Muhammad sing nyakseni sing dijanuk sampun sok ngamuk Gunir petak tina bonang kapan baik ketemu nih wong becik mah pasti ketit Yesus naki mas sore nakir sing ditakir godong kelapa esok mikir sore mikir sing dipikir orang rumah ulah kisi ulah gebuk tali mangsa aja mengajar isi dia dempuk aja dipaksa wong reng manis yang dirampok maka dipaksa tertunggu kaya ngapa jawabannya Mamang Guru sering kedewatan lagi terincer nih guna arep kuasai nih guna wis kepala gula duit tujuan
wis bosen ku lagi urip melarat. Singaran urip melarat kudu dunia dadan dosa nanging bos. Nama ku banding sing hormat. Uripe wong melarat ku dadi hinaan, selalu dadi cemohoan, selalu diecek ing tanggapan. Maning-maning sabandina gedang mateng bumbu gula. Ya melek iki. Mimiku supyan tikang ditimbangi, mamaku banding masih menghormati. Aku galon. Kader mamang guru dadi rajaning dewa. Orang duweni tenggang rasa urip bermasyarakat. Aja barang karo masyarakat karo sedulur dhewe wis kelalen bakal mamang guru. Orang deleng penderitaan yang sedulur kaya ngapa keluarga Tumaritis. Kaya ngapa keluarga Kendal Growong, keluarga Iwatoko. Aja lali panu ang bos gua dewe. Langkah tenggang rasa pernah tadolan tata tilik ni sedulur lang lebaran teh boro-boro lebaran kita karep-arep tekaya karep-arep kiriman langka. Ya benar. Kula menjendal jendul ngarep-arep THR. Iya THR yang mendem ning penggok. Wong becik pasti ketitik, wong gak lama pasti ketaran. Wong gak lama pasti ketaran. Kula pengen urip ningkat, kula pengen mandiri, pengen jajal nasib. Ya bongkat baik kula dibaringi milik, ulang bongkat kedewatan Suralaya. Kula terlaksana kula mimpin ning kedewatan seneng ungin urip. Bapakku Asep Pamangkan ngaturaken matur kesuwun awis endah pradesa iki ngedi. Ayo gemuyu sampeyan. Ya gemuyu soten kaku. Kagugu. Ya. Beli mawas diri sira cumring. Orang ngacak sidak ya. Orang ngacak. Wandan kayang konon sidak pengin dadi raja ning dewa ning kedewatan. Beli nepo saliro sidak ya. Sang bapak kadusi saya kedik bapanan sesepuh Pamengkang Mas Udin saking Pamengkang. Wong pengin dadi raja ning dewa kibli sembarangan. Iya. Elmune kudu mumpuni. Iya. Elmune kudu mendalem. Kudu bisa nguasai segalane ning bidang ilmu, contoh kaya Betara Guru. Dadi raja ning dewa ning kedewatan sebutan ning ratu Tribuana. Panuan bos buah bos buah minang kene sing hormati panuan sebutan ning ratu iku pemimpin tri iku teluk
buana ikut jagat. Sing dipimpin dengan adik guru kita lung jagat. Jagateng dewa, jagateng manusia, jagateng setan. Wis dikuasai kabeh dengan adik guru. Mulane dadi raja ning dewa, nganggone baune tangane papat. Pertanda wis nguasai jagat kiblat kang papat. Lor kidul wetan kulon wis dikuasai. Sareng bapak ora Muhammad gede. Mamaku banding gede. Apa maning zaman sekian wong pengin dadi pemimpin iki kudu ditunjang kelawan segi pendidikan. Pendidikane kudu dhuwur. Pengalamane kudu luas, wawasane ya kudu ana. Barang sira pendidikane apa pengalamane tekangen di wawasane tekangen di sira. Sembarangan bae ngomong ya. Nuding cungkring saya nangis yang ngomong aja bari nuding ya, ngomong aja jalo kebon orang sambil ngisilaku pejabat bakal wong jadi pejabat tinggi ngomong kudu sing hati-hati awas SOB apa SOB salah omong berbahaya. Oke contoh emang pejabat-pejabat tinggi sih pada keperusutan ngomong pada dituntut dengan rakyat bilang-bilang tuntut dengan keadilan ya bener. Mulai selaku panjenengan jadi pejabat ngomong sih hati-hati ya mulai selaku panjenengan jadi pejabat aja lo gampang ngerendahkan derajat debat ya bener deh aja lo melesak-melesak kena batur sedurunge bisa gawe bagus ngarak dia aja lo wani nyalahaken wong sejen sedurunge bisa gawe bener ning awak dhewe iya sedurunge gawe awak dhewe sampeyan ngomong saenake waduh nuding lempeng ning jumbring pendidikane ji apa pengalamane ji apa pendidikan mah gampang bari jalan gak bisa gampang pendidikan mah bari mampu gak gampang kin maning iso nak kejar paket paket A paket B paket C yana paket bronet 24 jam ding bronet aduh oh bodong ono bronet bro ora kita manggo direktur ora manggo kubota sampeyan jagaken catur cinarita sing bending lo sampe kena ning mamang bendara guru keputusane priwen sreneng cungring nuntut warisan wong tuwa ya cungring aja luru masalah sapa sing luru masalah iya dengan yakin sapa sing luru masalah hati-hati sampean ngomong cungring tekamene iki beli luru masalah tapi sebaliknya cungring arep mberesi masalah kedewatan ki sengketa mbang sengketa kudu diberesi masalahe masih pada urip aja sampe kanggo rebutan mumpung masih pada urip mamang guru ya urip bapak semare urip watogoke masih urip jage diberesi jage dibagi wak mamang guru bagiane sepira watogok bagiane sepira bapak semar bagiane sepira nanem beberes bakal kuwi oke matrek dah yang lamun wis padha mati kabeh sing tua-tua ditone kanggo rebutan ing anak putu to. Oh iya. Apa beli ribut terus-terusan? Hati-hati aja dianggap cungring luru masalah, cungring arep beresi masalah. Cungring. Isun ora bakal ngguguk ning omongane sih. Cekake sira gelem kondur. Ora gelem sira mundur. Maksa sudah penggugat kedewatan nimbulakan keributan ini coba-coba kelaman akeh yang berat dewa sedang buku be ngajak ribut bagus ini ngajak keributan karo cungring istak lenggana nih besok mati seiki mati iki tangannya bosok oh udah dingin rokok reai sih dah menang lagi bosok besi-besi wis dipitungaken cungring untung lawan rugine mati apa kali bangsane
urip apakah di bagjane besok mati seki mati yang guru besok cukup dengan durung kami ya bener teh durung rasane wong yen mesti pitungaken untung lawan rugine eprat dewe jabat sangyang sakabe aja tinggal meneng siap tenaga cungkring set petuning jabat ditepas sejangge gareng aja maju perang mana dodok manis bekirang sing maju perang khusus cungring dengan nggak bisa nih nyong beli maju perang sih pribet gireng melas nih sira sira aja sampe maju peperangan sira nih dodok penonton los apa sebab lamun wong loro maju kabeh sidike lara gedene mati tin batin wong loro mati kabeh ning kedewatan arep sapa sing lapor karo wong tua dadi lamun cungring sing maju perang cungring dhewek sida sing nonton ibarat cungring tekan nemu apa sing badan cungring mati sida jaket balik ning dumaritis lapor karo bapak sembar ingat bener kono kre dadi nyonge nonton belos ngguri tangan iki wis kering gede lah bisa nih re pengen gelut gede pengen joto si dewa si kena diwarai aja maju gelas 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 oh si jikakai pengen maju kurang gue belum nih los mana los maksa menang aja lah inyongnya gue di maju mah orang si rame yuk menang inyong tanah sepirang kering gak terjajah gue beli wudung bakal kanian toko keris iya bocah kok ngutuk bahaya bocah kok ya ya gila aja izin perang ke papi tuh mang sangat tertinggal belayu wah sejene karo penggambar apa sih bontak apa bontak iya ngebon barin jaluk utak durung ngebon ngebon dong dong makan
biasa perang jalan sinden beli kedang anggur isoling borong sinden ya isoling borong telu dijejer entes ya benar ya kangge selingan berang kindunan sing mamaku bubawan ya. Mamaku bubanjan mamaku bubawan singgol buat mamaku bubisobian mamaku bubandia geding mamaku bubutuan rumah ya lan mamaku bubasep uga bapak camat Agus ya geding uga ya. Bapak kapolsek mundu ya geding ya mong diwayu Praun. Sambung saking Mamaulis Atang. Ya, Mamaulis, Mamaulis. Salame buat Bapak Lebe Abdullah. Bapak Lebe. Uga bos LPM di Gading, nah. Bapak Samak. Ya. Uga Abah Casma bos Cuet. Halo bos Cuet. Kang bayari Mamaulis Atang. Mama jodoh tukar jelabu. Ya. Nyambung mali saking salam-salam e kangge sing duwe kawasan pabrik Soun. Halo. Terutama kangge Mas Kebot. Ya, Mas Kebot. Lan pasupire gedeng. Ya bener. Lagu e jadi loto. Apapun. Lagu apa mbuh apa jare sinden? Ya, apa jare sinden bela. Lagu ayang kawin ayang. Ya. Lasing terakhir saking Aulis Enda Pradesa. Ya, saking Pamenggang. Singgol kangge Bapak Anan, Bapak Kadus Nita lan Mas Udin Gading ingkang dipun sebut dengan judul lagu Karya Budaya Emang Cincai. Harga santai kagak lebay. Bisa say karya budaya memang okay. Bocah didik li bener baik nembang ya nembang sing bener mangsa siraku nembangku karya budaya pada cap say inang rongo kena bakawong judi ya, judi ya. Diharamkan ning agama dilanggar ning permintaan kecuali jejegi pada banang pitung wulan gunung jejegi pitung wulan rang 10 juta ya iya 10 juta utangnya akeh wulan iki ditebus nah dioncok kemarang ya lagu oh ya diantuk baru ya yeah. Gujras Engsen yeah. Ora tahan durasa daripada urip diwayu mamaku asu rumah tangga wis pasti dirugi yen mamaku bandi bener sayang aja gawe lara pikiran disana siji pasti ora sanggup yen cinta dibagi pirang-pirang korbane wayu kadang bisa rusaki I'm
yen pancen roko bapa-bapa mira laris kerapine sering diuncok mar lantaran jemur tapi tertawa mesin resiko lagi wakan telur pengen waru meli rasanya wong wayu karane duwe baru diantuk kemare ana panas ana sangat tapi blinjeni kadang-kadang hati lebih kecewa nafsu dokter saban dina pasti urus alusi ademi anggar orang mari yang nimbulakan keributan yang kedewatan pada karone pengen nemu ajar yang gede ya wesu dewa pemundut nyawa manusia mati pati kang bakal melenggaran pangestune kang semono maju kang barak cungri tak desakna ngetan paparane yo Sani pengen doyani mama ku suka mister ngini ku suka hati gede mama ku sinar angsa orang ali mama ku mama kange gede awalis endah padesa saking paman kange bapak kadus nita bapanan mas udin saking paman kange sampunai
kenalas yo mas esok akhir sore nakir papanuan panuan minang kapos doan aja Pak Nuan bos Nuan Pak Nuan bos Nuan Mama Ura Muhammad Abad Sasman Sarang Pak RT Kaya bos pasir deh Nangis kenawas ya mamaku Asep Mamaku Asep deh Layu sore padang esuk Kayak katon pisang Auli sinta desa deh Auli samengkan Godong juara kanggo jamu kena ngacampur melati wong sabar awak kelemu mater dunia jawa hati aku kong bukti ini minangkan ebos buah mama kuasip mama kupa mangkang diwesin di dalung depan sayang sunar Mama aman sesepuh dewek masudi minang mas saking pamangkang najan dilaligan ora bisa lali kini rena resi hormati minang tani mamaku bangkit kang hormat Mama ku ace pangkai terkip awli endang Sarang pangka dus mitae kedi Bapak aman minang tae sesepude masudin Panu ambus ku aji weka punali Nolawati Mama ku bandi Sarang mimi ku enti Kuasa pemangkang serang aulis tenda Sampun hari ini pulang Sarang panuang minangkan bos bos dewe Senajan dilalui kan orang bisa ngani dilalui pur Orang kegelipur Nambah kemutan, nambah kemutan, yo mas, yo mas. Panas pinggir segara, rak napisan dini hari. Mamaku pamangkang, mamaku pamangkang, mamaku aset. Apa kawat apa tali, yen kawat. Kanggo sampiran apa liat maaf apa ben lamun niat aja kapiran mamaku bandi mamaku sinarancai sarang panono ketua panitia Bos buah, bos buah, bos buah, bos buah, penuh aneh. Asem nong tua tanggung, jaluk apa diturut di mangsa burungan.
Bapak kados nita bapanan sesepuh pamengkang Mas Udin panu anggos gua sing hormati. Panuang bandar buang papanuang papanuang sing hormati. Mati coba supaya katon pisan panuan masa kebatin jai wana sing paripu yang payingan sing karima puyang payingan sandungarang pinyunaman dirunjang mangsa murungan dilayari mangsa wandeya panuang bos buah panuang panuang bos buah sing hormati sareng panono ketua panitia tuh malah panuang bos buah mudun cukrik bodoh minang panewati hormati mamaku wate mamaku pamangkang dewe orang tulis endang padesa ikuti pakadus nita sarang bapak man sesepu dewe maksudnya ketik saking pamengkang kelingan man kelingan penangi gete sarang mamaku bandine ketik bapak nono abad sasman ketik pinangkane sarang PRT june gajalali bos pasti Pak RT kaya nengkep mama kuasa pamengkang sarang aulis endah ending Pak Kadus Nita sarang bapak anan sesepu dewe Masudine ketik panu anggos buang panu anggos buah si hormati kurang ajar itu hati cumin bilang akan kesabaran yang aku turun urus sama aku pertara berapa pertara berapa Estu diwaring gede diwaring dahan aja paling gede gede yang gelap itu coper patuh gede uang becik pasti ketipu ngirap rambut patuh gede musak tanpa tangan patuh gede panggis dirikang semurut cacak maju cungri tepagar mati kono cungri Boo!
maksa bae nyerobot ya. Diwarai aja maju perang maksa bae nyerobot ya. Diwarai kanggone mundo nyusulin ning klepak. Kampak kekwi soli ngasa kini broco. Masa oli ngasa bedimbak nani musuhmu badir. Telinyong iki melas di sida-ida ke diles-iles nih betara berama di kejoki, diwolak, diwalik ini abong manang bae. Masa inyong ngongkon delengakun sida di kejoki nih dewa ya. Inyongnya bitegel broco terima nih nganan sedulur kayak ngonon bang sida nih wani ngadepi dewa wani baka wani tak izini maju sing mau broco sida. Terus rikat bayar yang encang kayak ngapa tarung yang maju kedeleng apa gare kaguan isun gaman isun yang nembus ning gembung ya mobrol khusus apa maning kampung inyong lapun ngabrin dasira pecah dasira bisa sauman buk sirak ya rasa kena serak waduh kebiar relak yang bentuk gininya wisi karo wisi bakal dianggap ketrelak kebior kebior ya benar awas iku melihat gamane goblok. Gaman sepidalan depe bakal dianggar karo kampak ya kalah gaman gaman gawean dikune merdeka semono yakri bokat beli semono sirane ya weru ariwane sing mau baingan maksa nyrotok bae pengen maju berak beli weru hebat sira mental ya para dewa kepelajar sarasaran pandem blayu pating blesar lurus selamat derek-derek ya inyong kan apa bakal inyonge beli maju ki mangsa menak ngapa ramehe kena nginyong broco ya dengan yare oke seiki dewa wis pada mundur cungring langsung pengen nemoni mamang bendara guru kaya ngapa jawabannya mamang guru kedewatan terjaluk ning isun sira meneng ning kene pertanggung jawabannya yang lah bisanya meneng ning kene sira dia meneng ning jaba setambah ya iya jaba bisa nih menengin siapa berikan nyarane enak ya sih lah enak iya dengan bisa nih bisa nih bisa nih mengkonon ya sebeli beliannya bro coba kalau bertamu nih wong agung isuguan ya kok jadi sih kok jabur ya kak enak enak anak donkin donat ya anak pizza ya anak burger ya bulu kukus anak roti bakar barengan lu winyong aja menengin siapa ya nanti maning ya wong siapa mah patokannya mah ketak meneng ning jaba soten setan bae siji kaping bindo wong bertamu ning wong agung iku beli kenake ake wong apa sikrik cukup 4 mata 3 mata sebelah ya diandarane jumring kelawan mamang bedara guru ya sirae meneng ning jaba kotak pai kode apa kodene apa suwitan cang priwe bisa suwitan ya bisa bakal suwi sepisan pertandane cungkring lagi
proses urusan kelawan Mamang Guru. Ya. Lagi debat. Ya benar. Bakas suwitane Ping Bindo. Belati jungkring lagi gelut. Oh. Lagi perang karo Mamang Guru, donene sirahe jake manjing. Delengen perangnya cungkring karo Mamang Guru endi sing kalah. Lamun cungkring kalah mati kenang Mamang Guru, sirahe jake balik lapor ning Bapak Semara. Sebab istak duga kaya-kaya Mamang Bendara Guru ki mangsa ngulungakna masalah kedewatan tak gugat tak jaluk ning cungkring. Ya wis pasti kene. Ndak semangsane bak wong wis ana ning dhuwur iki kokon mudun nyambake brigelem ning malah pengine munjuk terus. Awas sirahe meneng ning jaba. Jumringe meneng jero. Engko jumring matur karo Mamang Guru. Awas kodhe ya kakek ganti kodhe ya. Kelingan bele. Suwit sepisan jumring lagi urusan. Suwit Ting Bindo berarti jumring lagi bertempur kelawan Mamang Guru. Sirahe jake mancing. Ya wis mana mancing bocok. Ulek-ulek. Wah, iki ora kagiyane. Amas bakane jabur sing enak-enak kebuntelen ireng. Wetenge perut iki wandar. Kanggo perjalanan. Ya bener. Asale jatah jauh. Nah ya, Kak. Atensi sing penyulu pertanian ditunjukkan buat petani sinarancang. Ya, kabeh bae. Disuwun lagunipun Caringin Anu Jadi Saksi. Apunten lagu baheula eta mah lagu baheula teu aya. Luayin aku, luayin lah. Sari mie pada kayak roa. Cari ingin aku jadi saksi terlalu kapungkur, kata kapungkur. Digentos wae kupandan meringin mohon. Yuk, samohon mie. Samohon. Pandan meringin mawon punten. Pandan meringin lagu tuh tuna. Niasun usaha membina rumah tangga. Dua kemekayan sing rukun palsu yen bengi gedongan karokan maha kuasa mirip sidureng kasur pengen pada karo batur aja sampe padani yen turu tangi awan rejeki di toko ayam panas beri panas beri panas tewong pengen sugi zikir wangi tak lakoni puasa wis diniati dulur papat kelima pancer bok batin bapak batin Gusti Allah sing kuasa ridho nana niat kula syukuraken pandan weringin ansaraken kula rejekine sun pengen seneng uripe panas peri panas peri panas sewo pengen sugi zikir wengi tak lakoni sumpah